Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Ahzab Madaniyatun salasun wa sab'una ayat. Utawi iki kubab tentang surat Ahzab. Madaniyatun iya Madaniyatun. Di surat Ahzab itu diturunkan yang Madinah. Salasun iku telu wa sab'una lan 78 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nabiyyu taqillaha wa la tuti'il kafirina wal munafiqin. Innallaha kana aliman hakima. Wattabi' ma yuha ilaika mir rabbik. Innallaha kana bima ta'maluna khabira. Ya ayyuhan nabiyyu he eling-eling nabi. Ittaqi wedya sira Allah ing Allah. Maknane dum tegese nglanggengno sira ala taqwa ing atase takwa ning Allah. Wala tutik lan aja nuruti sira al kafirina ing boro-boro wong kafir wal munafiqina lan boro-boro munafik. Maksude ora oleh dituruti fima ing dalam perkara yukhalifu kang wilayane apa ma syariataka ing syariat sira. Inna wa sa'tamna Allah iku kana ana sapa Allah taala iku aliman idat sing pirsa. Manane pirsa bima lan perkara yakunu kang bakal ana apa mah pirsa qabla kauni sedurunge dadine ma atau terwujude ma. Allah itu mengerti suatu sebelum wujud, tahu bahwa itu akan wujud. Maksudnya sedurunge wujud nyemun pirsa nek ape wujud. Hakiman tur zat sing bijak bima ing dalam perkara yakuku kang gawe sapa Allah taala ku ing ma. Wattabi' lan anu tasira Muhammad ma ing perkara yuha kang den wahyana apa ma ilaika maring sira mirabika saing pangeran sira. Maknane ma yuha ilaika Al-Qur'ana tegese Qur'an. Al-Qur'ana itu badal sanging ma terus makul be. Al-Qur'ana tegese kuwi anut ing Qur'an. Inna wa sa'tamna wa bima lan perkara ya maluna kang lakoni sapa wong akeh khabiran dat sing pirsa. Kok kira ate nang sisi kira ahli faqoniati lan titik dhuwur bima tak maluna khabira. Terus kira ayat kita, kira ayat asli. Wa tawakkal ala Allah. Wa tawakkal lan pasrah sira ala Allah ing atase Allah fi amrika ing dalam urusan sira. Wa kafalani kubi sapa billahi Allah apane wakilan zat sing kena dipasrahi. Manane hafidhon disebut sing jaga laka maring sira. Lawa umatawi umate kanjeng Nabi utabaun ku anut karo maring Nabi bidalika ing dalam mengkono-kono perintah kon anut pangeran, perintah ora oleh taat yang wong kafir, terus perintah kon tawakal. Wa ummatuhu ta umat Nabi ku takon anut lagu maring Nabi bidalika ing dalam mengkono-kono kabeh kena hitop kulihi sakabehane dalem. Maja Allah orang gawe sapa Allah taala li rajulin maring wong lanang siji utawa maring wong sitok mingkol beni saking ati loro. Maksud ati loro pikiran loro utawa asal loro. Teman anak kula mohon manane. Mingkol beni saking ati loro. Manane ati loro iku asal loro. Utawa materi sing master loro, materi sing pokok loro. Iki ing dalam jerone insan utawa jerone rojil. Dan jerone insan be rojil. Rodkan krana nolak alamat ing atase wong kala kang ngucap sapa manal kufari saking wong kafir. Oleh ngucap ngene, innalahu. Sak temne iku tetep keduwe wong. Wong-wong rajul utawa wong sapa wae kalbeni ana ati loro. Yakilu kang iso mikir sapa rajul dikul len kelapen saben-saben siji minggu masangking kalbeni sing sifate ati mau Abdullah ingkang luwih agung utawa luwih hebat min akli Muhammadin dibanding akali Muhammad. Kon niku sisi hukum. Wa ma ja'alalan orang gawe sapa Allah taala azwajakum ing pira-pira bojo sira kabeh Allah irupane aswad. Biam jatin kelan hamzah wa ayain lan ya Allah wa bilayain lan ono hamzah tanpa ya azwajakumullah tudhahiruna atau tadzaharuna bila alif ing lan alif tadzaharuna qabla hak sedurunge hak wa biha lan kelan alif batak lan tak asaniati kang kaping 7 tadzaharuna fil asli dan masali mudghamatan khalidin kena beda ing dalem. Nah kira iki ana wa ma ja'ala azwajakumullah tudhahiruna minhunna. Nah kira itu mriki milah tadzaharu tudhahirun tadzaharun. Kok pikir ngono bareng iki. Keren. Kulo sakjane seneng dadi WhatsApp, seneng
Ya seneng-seneng nambah ilmu. Kena diulangno dadak bingung. Bingung sing diulang maksudnya. Tapi kira apa itu penting loh. Artinya penting itu nopo gitu. Kadang kita itu tidak bisa mendapati makna kecuali dengan kira asapa. Misalnya gini. Nak umumnya imam itu mriki, nak maca gitu. Lasta alaihim bimusaitirin bisat atau sing umum. Sot kan. Nah itu secara teori itu salah. Salah itu ya salah teori ini, tapi riwayatnya bener. Gak nak bimusaitirin itu tulisannya sin, dhuwure sot. Apa tulisannya sot dhuwure sin? Apa ngisore? Itu bener, sofa ora ahli masabur. Kowe tau maca napa pas Imam? Apal ya tak simak. Enggak tulisannya enggak gua. So, terus sini ning dhuwure sot nang isor. Tenane. Masa apa gitu? Tidak. Wah, aku temen itu mau di situ. Mosok dhuwure. Sine iku ning dhuwure apa ning isore? Ya ngaji nganti subuh ya sing kuat. Muga sesuk beraya sing kuat. Kita ulang nganti subuh. Kuat kok. Sekali turu ditakzir. Lalu biasa ngaji batang jam. Nak pasanan kalau ngaji bar isak nganti jam 11. Padahal jam 8 berarti 9, 10, 11, 12. Jam nganti jam 12. Ya sekali-kali ya pasanan ngaji bar isak sampai subuh rasa sahur. Langsung ke swarga. Apa? Gak ada sini kan? Iya kita Quran Arab dulu. Ndak kula terangno mawon. Bi musaitirin bisot. Iku maknane kan nguasai. Iku ning kamus sampean goleki ning kamus munjid ya kamus napa mawon. Madi saitoro ning sot itu gak ono kan. Kabeh ku sin. Jadi sing maknane nguasai iku sin. Saitoro yusaitiru saitorotan. Wa musaitoron bahwa musaitir bisin. Itu maknanya nguasai. Tapi masalah Quran itu riwayat tu Hafsin sangka qiraai Asim macane sot. Akhirnya kompromi itu ya ditulis sot tapi dikai. Mestine teorine iku sine iku ning isore sot. Mergo gak terbaca teorine lho. Kaidah itu. Tapi aku ora roh. Neng penerapan itu karek kemenak. Misalnya itu kemenak wong kula niku ora kecelok wong alim ora berhak usul. Wong ora pegawai negeri. Ya nyoro kan tapi wis apa-apa barang ngono ae. Saiki nak inna waha apa fa sing iku mangdal ladzi yukriduha qardan. Enggak sing wallahu yaqbidu wa yabsutu. Ayo saiki tulisane apa? Sine dhuwur apa misal? Ning dhuwur mergo diwaca. Ya mas, iya, bocah kandani itu waktu bocah lari mas, ukurannya mas. Ya, jadi gunane kiro asap aiku, nak kena gue ngelacak soro. Kayak gitu gue golek ning munjid. Kira-kira ketemu gak materi bahasa toyab sutu bisot. Kira-kira ketemu tuh, nanti mati yuk. Gue sing maknane beber rezeki gue. Sin bahasa to. Lalu cune Imam Asim sing yap sutu ya mok sitok tok, liyane diwaca bisin walau bahasa to wa rizqa. Wa zadahu fil khalqi. Ah, itu iki itu das to aja napa. Apa ya lagu. Senam. Nah. Tak warai dadi wong alim. Mau nek iso ngalim yo niru gayane wong. Nek iso saleh niru makanya agak wiridan beda-beda itu niru wong soleh. Jadi ceritanya orang wong soleh be mati. Ini cerita nyata kan. Dikon waca la ilaha illallah gak gelem malah kita gitu. Kono wah anak putune susah nangis. Piye bapakku wong alim wong soleh kok maca la ilaha illallah. Beda. Terus ketika rasido mati lah wong alim iki ora sido mati.
cerita, aku mau dong ketemu iblis, nawani aku pas ngelak banget, nawani minum. Jadi aku gedak-gedeki iblis, orang gedak-gedeki la ilaha illallah. Jadi la ilaha illallah itu menafikan Tuhan selain Allah. Lah menafikannya itu disimbolno gedak-gedek itu maknanya orang gelem menolak Tuhan selain. Terus pas ilawo itu sakjane nak cara sebagian kaifiah itu la ilaha illallah pas tek itu ning kiri, janggute pas kenceng jantung. Tapi nak jike kaifiah ngono dak dari ulama kaya aku nentang kaifiah, tapi yo ben sing ono kaifiah. Mulane dunya iku ben macam-macam. Nak nggo gawe aturan mari wong rupek. Tapi nak ra diterangno filosofine gedhe-gedhe karo karepe. Iku resikone dadi ulama, tak warai dadi ulama. Itu tak warai tak baleni. Nak nggo kei aturan, kok wong sawangane kudu sesuai aturan itu. Kalau enggak sesuai koyo gak sak kowe wani ra ngesano la ilaha illallah. Kafir. Tapi nak ora mbok terang nongkok wong ora ro filosofine. La ilaha illallah. Lah iku pas gedek iku pas kencenge jantung. Dianggap finale iku ikrar Allah sing penting. Tapi ojo mbok wajib. Contohnya mana kaya ngene, nak sampean tahiyat itu kan kabeh dibekem termasuk musabbihah. Napa petunjuk, napa penunjuk. Bahasa Arabnya kok musabbihah no? Telunjuk. Nah, telunjuk kan ka'akidi khamsina ka'akidi salah satin wa khamsina kaya wong gawe angka pinten 53. Iki ulama oleh muni. Yang ini kan 50, iki dianggap 50. Terus iki telu, berarti 53. Terus pas muni illallah iku yuharriku, anjir hadise iku yuharriku, diubahno. Hah, rono. Lho niki kitab Syafi'i lho, sing kula waca kitab Syafi'i ora kitab macam-macam mboten, kitab cek madzhab Syafi'i. Urung intikal madzhab. Lah riwayat yukhariku hae cara Imam Syafi'i yarfa'u sangka tengok-tengok. Diobahno, mana diobahno ngatek illallah terus. Ya wis ngono tok dari Imam Syafi'i. Lah ora riwayat sing maknane yukhariku ya diobah-obahno. Lho iku cek Syafi'i lho. Lah saiki wong sing Syafi'i yo dubu-dubu, ana sing ngobang-obang diingkari. Oh iku aliran opo aliran? Jangan kepaliran. Ana mubalek wong NU, gudinge mosok kowe ditakoki omahe Zedi. Kok iso terus ngono iku kiai rapati iso ngaji ku, tapi pidatone enak tapi ra iso ngaji. Nak ning kitab-kitab fikih Syafi'i, pancen ulama Syafi'i dhewe khilaf, maknane yukhariku ha iku diangkat illallah. Iki jenenge obah. Apa? Diubung-ubungno ngene. Lah bareng wis kadung. Lah ulama yo kadang kena kadung. Bareng kadung diubung-ubungno dicarilah filosofinya. Yaiku setan iku ben godho tau hitam. Diubah-ubahno ben jeblok. Dari sing ora ngobah-ngobah kok dikono tok ora iso ceblok. Dari sing ngobah-ngobah lha diobah-obahno ora ceblok meneh atek-atek. Ya kan gak ada tuh. Tapi filosofi wis kadung ono terus wong berusaha mencari pembenaran. Temane dadi ulama iku ya repot. Nak cerdas iku ora ubudiyah. Ubudiyah iku pokoke nurut pangeran. Nak ubudiyah terus sawangane kok ora iso mikir. Akhirnya ulama itu rata-rata kayak pulau. Jadi cangkemnya secara karu-karuan, sak uni-unine. Sementing itu Islam itu terjadi. Yang salah dengan aku. Karena agak-agak ulama itu swarga. Kalau dia tidak peduli, dia salah itu. Ben salah rakyat. Ben. Lewat ulama apa mati ini? Dan jenengan apa mati? Ben salah rakyat. Walakin la ilaha illallah. Itu kalimat terakhir. Walakin la ilaha illallah. Ben aku salah rakyat. Sementing la ilaha illallah. Maksudnya itu. Aku salah lah, enggak biyen, paling sepuro pengira nak bareng. Nah, mun kula baleni malih ta ora. Sama saiki tak bedheki. Wong nganti disyariatno iddah, wong wedok bar rabi, dikeloni bojone, diduhul. Njen dalam bahasa fikih enggak boleh kinayah. Wong wedok rabi, diduhul mek sing lanang. Terus dipegat. Iddahe berapa? Iddahnya kalau dia tidak hamil, maka iddahnya 3 kali masa suci. Logikanya gampang, karena kalau orang itu haid, berarti ada positif tidak hamil. Haid 1 saja memastikan tidak hamil, apalagi haid 2 kali. Bukan 2 kali, karena salah
3 kali masa suci, soalnya mau haid 2 kali. Paham ya? Karena Imam Syafi'i maknani salah satu kuru itu 3 kali masa suci. Nah, saya ini misalnya ono wong hubungan intim. Misalnya wong nakal hubungan intim perawan mbek Joko, iku wedi kan nak sing wedok ra haid. Mergo wedi nak apa? Wah kok ra haid kok nang dadi ya. Berarti haid kan bukti apa? Enggak hamil. Oke, berarti iddah itu disyariatkan untuk memastikan kosongnya rahim dari janin. Sehingga nanti kalau dinikah orang lain, nak dua anak, jelas anaknya sopo. Mergo bojo pertama megat, terus beberapa kali haid, berarti ada kepastian, tidak ada sisa mani suami pertama yang jadi anak. Dah, jelas ya? Berarti disyariatkan iddah mergo bersihno rahim. Saya kalau cangkem elek takok ngene. Tak warai ya Mustafa. Mungkin ya. Nah Mustafa kan pinter beling ngene ya. Saiki misale ana wong rabi saiki. Jam piro iki? 9:30 ya. Gak misalnya nyata, 9:30 disukseni wong akeh. Bar 9:30 rabi terus sing lanang wengkek mau teruskan kuliah di Jerman. Wengkek lah gua ya langsung malam ini juga disaksikan berangkat terbang ke Jerman. Setelah 2 bulan, 3 bulan, cerai. Ini dalam hukum Islam tidak ada iddah bagi perempuan yang saat nikah tidak dikumpuli. Karena gunanya apa iddah? Wong jelas nggak ada mani, wong rum tahu dikumpuli. Oke, masuk akal kan? Saya kira diwalik ini tak warai ya. Ben gue jadi Islam tenanan, pokoknya percaya pengiran rasa mikir. Saiki iku kawin jam 9:30 dikawin. Ya napa? Kawin. Terus dikumpuli. Kok bengi jam 1 dikumpuli. Bariku terbang ning Jerman apa ning ndi. Terus dinyatakan oleh medis, cah wedok iki mandul, enggak mungkin punya anak. Atau rahimnya dipotong, enggak mungkin punya anak. Ketika diceraikan tetap iddah ndak. Loh ngawur loh, kafir wis setengah kafir. Ayo. Istijima loh, istijima tapi oleh medis difonis gak akan punya anak karena rahimnya dipotong atau mandul, tetap iddah kan? Karena ono jima, pokoknya asal ono jima ya ono iddah. Nah, meskipun medis menyatakan nggak ada sperma yang akan jadian, karena agama ini ubudiyah pokoknya pangeran ketika pokoknya sami enam. Makanya saya berkali-kali di mana-mana saya ngomong. Pangeran itu pikirannya udah kayak kowe aja nebak pikirannya pangeran. Pangeran itu butuhnya nurut, orang kok bener. Makanya itu masyhur dalam gejolukan Imam Malik sampai Imam Syafi'i itu. Masyhur sekali itu. Imam Malik kan percaya ubudiyah, itu masyhur itu. Di kitab-kitab fikih itu masyhur. Gejolukan tapi ilmiah. Kamu Syafi'i kan, Imam Syafi'i itu masih muda, kamu Syafi'i punya pembantu. Terus kamu suruh. Saya masih ingat betul contohnya itu. Iqla hadhihi sokhrota fa inna tahtaha dhahatan. Jeke watu gede ku grokak, ngisore ana emas. Semangat grokak. Terus sing sitok ana budak, mbok omongi pembantu lah cara saiki. Iqla hadhihi sokhra. Jeke watu iku grokak. Sing budak sing loyal mau muni kon grokake digrokak, ora ono papane lah digrokak. Ya ono masih ora, ini perintah majikan. Sami'na. Kemudian kowe seneng ndi? Loyalitas sing ra roh alasane mbek sing roh alasane. Jare Imam Syafi'i yo seneng sing ra roh alasane. Karena sing ra roh alasane berarti nurut murni karena perintah majikan. Tapi nak sing roh alasane kok nak misale ikhlas hadis sofro. Fa inna tahta hadaban. Cung buka mergo isore ana emas. Dibuka, logis perintah majikan, wong ana emas. Suatu saat dikongkon ra diberi alasan. Memangnya ada apa kok disuruh buka? Kalau enggak urgen jangan dong. Mangkel gak kawula sing ngono iku. Ya jawab. Lah mulane bodho iku ilmu tertinggi. Mulane aku nek ana santri bodho ora ora alasane pangeran iku cah pinter. Iku dhuwure fikih iku paham. Makome wis kok roh hukume Allah tanpa perlu roh alasan. Samina wa ta'ala.
Mane kula mau ngilangi bodohmu karena makamu sak dhuwurku. Dadi kowe sing ngliwati aku. Mau pokoke nurut ra perlu roh. Tapi umpama Islam digawa wong bodoh ku yo rusak. Mergo ning dinggon bodoh ku yo ngrusak. Tapi keminter yo ngrusak. Akhirnya ulama itu kadang ketok pinter, kadang ketok bodoh, gak jelas aja. Ya kok mau. Ya tak contohno meneh. Iki rungono tenan. Iki ana di Fuad ana Mas Abi. Saiki kena salat sujud ning pangeran. Tak bedheki. Sujud itu cara madzhab Syafi'i paling resmi, kudu pirang anggota. 7. Iku al-jabhah wal yaden warubatan wal qadam. Namane bathuk, tangan loro, dengkul loro, jamaah loro. Berarti di 7 anggota kan? Nggih, sepakat ya. Kemudian ma'atahamulin yasir sedikit ditekan. Dari Imam Syafi'i parilane pengandiane umpama kapuk itu nganti kempes. Orang nganti ngecap mboten pengandiane ndak sampai seperti itu. Pokoknya umpama kapuk kempes. Oke, sepakat ya. Nah, tapi cara mazhab Syafi'i yang lain, kaul yang lain masih Syafi'i. Sementing gerbadu enemplek senajan to tangane ngrongkong utawa apa robatan mah umpama Jawa malah bingung. Apa dengkule ngongkrong itu sah. Sementing baduke sujud. Mergo sujud yang seperti ini wis ngesahno murtad. Saiki misale ngene. Ana Zaid sujud ning berhala. Untuk sah dadi murtad itu syaratnya 7 anggota apa asal? Lho, kowe tak warai logika kok bocah kok diwarai cerdas kok ora gelem. Apa kowe wani muni ngene? Ora sah iki murtate, mergo sujude iku mau wani ki ngene. Ayo wani to. Sah gak murtate? Lah tapi padha sing pantange. Lho taat mek maksiat ku beda. Kowe nak sedekah, misalnya aku sedekah ning rugen, syaratnya ditampa pangeran kudu ikhlas. Nah iki aku sedekah ning lonte. Syaratnya ikhlas apa langsung ditampa mbek pangeran, maksudnya dicatet maksiat. Mulai orang ulama itu ngomong ini, ya untuk nakal tapi bener ya Allah jenengan pun saya. Nah apik itu dilipat gadakno 10. Nah elek mek ditulis sitok. Tapi masalah sitok tanpa syarat ikhlas ya Allah. Maksudnya nak maksiat ora ikhlas lah ditulis. Paham tak maksud? Boten mesti warai kok ora gelem. Paham ta ora? Ya taat. Kowe salat sedekah nek ditampa kan tiba 10. Tapi syaratnya kan akeh sing dipustakono halal. Ikhlas. Tidak ada kebutuhan yang mendesak. Misalnya anakku kok neng UGD emergensi, aku sedekah ning rugen kan gak dilem pangeran. Bocah dimecah kriting lali anak. Malah aku salahno pangeran. Akeh syarat. Tapi nak salah ngono syaratnya gak. Langsung tompo lah iya mulane salam potensine luwih akeh timbang apikmu. Mergo mesti di ACC salah iku gak. Salah ora ono syarat ikhlas. Aku nyolong gak sah, ora ikhlas. Tulis. Kowe sedekah ning lonte. Wah, ora ikhlas kok. Wong niatku untuk timbal balik kok. Ora iso tetep. Tapi kowe nak sedekah ning ruhin, terus memperbudak ruhin, gak sah. Berarti kowe niat memperbudak transaksi ona. Lah anak ngono potensi salah ambek apik mah. Mulane kon tetep istighfar aja kok pepeh. Apik tulis 10, dikelip 700. Wah, akeh poin kuwi. Elek mau ditulis. Tapi sitok mantep iki. Sitok dadi, ora boleh iku. Lu paham to ora? Mulane hati-hati wek. Sitok kasil iki apa? Nek ngambung wong wedok ora bojomu langsung haram, langsung sama. Siap. Tidak kamen sedekah terus. Tapi dengan harapan cek iku mbok wahyu ora mesti ditampa. Dadi tidak ngene lho. Ngamal apik bener ganjarane 10, tapi syaratnya iku akeh. Ngamal elek. Padha pinter. Gak maksudnya aku ngelingno. Padha. Iso wae nak kanggo taat, sujud iku kudu bener 7 anggota, tapi go murtad. Badok tok wis sah. Murtad telah sah. Saiki nikah tak contohno ben sampean ngalim fikih. Nek gak ya bebo alim. Pokoke tak didik bebo alim. Nikah itu kan mengikat. Akdun itu maknane tali, mengikat. Syarat saya itu waline cah wedok
dua saksi ijab kabul. Mergo naleni lho ya angel. Jajal nak megat. Ki megat ning kamar dhewean sah to? Sah, gak ono seksine. Artinya ngene lho, ibadah dadekno mbek ngudari ku gampang udah. Kowe salat takbir kudu aurate ketutup, sesuci. Nah, ape ngesahno muli. Jancuk rugen batal. Mergo ngomong rong huruf iku wis ada lalau apa ngono. Melengak sak dadamu ngalor to ngidul wis. Akhir ulama itu berdebat. Makanya terus jangan ngaji. Mulane saiki ora usah cerdas-cerdasan. Pokoke nak pangeran dawuh samina. Muga pangeran senengane jajal. Tak warai soal musuh fikih. Lho niki ilmu tenan. Hal minal mungkin taklifu ma la yutok sampean delok teng lubul usul teng kitab-kitab usul fikih. Apakah termasuk mungkin Allah mentaklif kita dengan sesuatu yang enggak mungkin kita lakukan? Muhal kita lakukan. Jawabannya para usuliyun mungkin. Jadi mungkin misalnya Allah ngutus ngene, hak bahak, jeke bulan iku ceblokno. Jeke menek langit, atau menek srengenge. Aku kudu muni nggih Gusti, siap. Ada muni aku, napa mungkin? Karena kena takok apa mungkin, berarti kowe nganggep pangeran ngongkon ora dipikir. Wong kakuan ra iso. Dikok. Iku ngenyek. Kuwi ya sok ha, jek munggah srengenge, utawa munggah bulan. Siap, Gus. Bareng iso buka. Bareng iso buka. Lho, iso kula mergo jenengan, tek kula muni siap. Lha iku alasane ulama usul fikih mergo Allah tau ngutus sebutin niku tengene akhir surat Baqarah niku Illahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasikum billah. Gumrenjete atimu kepengin zina, kepengin maling, kepengin nyolong, gumrenjet tok iku wis ana hisab zaman iku. Akhirnya sahabat, ya Rasulullah, kita ini disuruh perang siap, disuruh mati demi jihad siap. Tapi kali ini kita tidak siap menerima ayat itu. Mosok gumrejete hati yang enggak terkendali, yang setiap saat datang, kok ono? Ini tidak mungkin. Kita enggak mungkin jaga gumrejete hati. Misalnya orang ayu liwat, masya Allah, dan orang jadi bojoku. Bos pokoknya terus roh bojomu liwat, masya Allah, amit-amit. Pokoknya kabeh gumrejete hatimu. Apa kenapa? Iku sahabat terus ini kita tidak mungkin mampu ya Rasulullah. Apa kata Nabi? Ulu sami'na wa ta'na. Wis kowe ora mampu ora masuk akal lah pokoke muni sami'na wa ta'na. Kowe aja koyo Bani Israil ngur dikongkon pangeran dikritisi. Ini enggak mungkin ya Allah. Perintah yang lain kan bisa ngapain harus ini. Mau cari yang mudah-mudah malah marahi pangeran. Nah, ternyata apa? Ketika ayat itu belum mapan jadi peradaban, jadi perilaku syariat, itu Allah sudah batalno. Pokoknya sementing sami'na wa ata'na ghufrana karobana wa ilaikal masir. Terus langsung dibatalo pangeran la yukallifu wa nafsan. Nak ngono pangeran ngongkon hak kowe saiki munggah langit. Wah, agar muni siap berarti bukti aku iman mbek pangeran. Nak pangeran yo mampu tenan munggahno aku ning pangeran butuh aku muni siap. Berhubung aku ora nabi, wis ra sida. Penting aku muni siap. Tapi nek muni ngene, apa mungkin Gusti pikir yen to ngenyek pangeran. Nah itu pula sing dilakoni malaikat-malaikat awam. Malaikat sing awam, malaikat yo kelas-kelasan ono sing awam, ono sing elit. Pangeran kan ngendikan ngene, kan sampean roh ben ra usul fikih, ben ora bodho teman-teman. Pangeran kan ngendikan ngene ning malaikat. Wa isqala rabbuka lil malaikati namu inni jailun fil ardi khalifah. Malaikat sekseni, malaikat awam lho, saya ulang lagi ini malaikat awam. Malaikat sekseni, aku ning bumi iku gawe khalifah. Gawe penggantiku yaiku manusa. Malaikat langsung menjawab, qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wasfikut dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Gusti masak manusa sing duwe reputasi mengalirkan darah
dan punya catatan senengane rusak bumi, mosok jenengan dadekno khalifah. Mbok yo kita yang sering membaca tasbih sama engkau. Logikanya kenapa malaikat ini dinyak mbek pengiran disalah-salahkan? Saya ulang lagi, ini awamul malaikat, bukan kayak Jibril dan Mikail. Ini penting saya jelaskan supaya kamu tidak suudzon sama Jibril dan Mikail. Karena aku yakin disenangi Jibril, aku sering kampanye, itu malaikat awam. Saya niru tafsir Qurtubi, jelas tafsir Qurtubi mengatakan ini awamul malaikat, bukan kayak Jibril dan kalau ini terpelajar, gak mungkin ngomong seperti itu. Cari Imam Qurtubi. Sama delok tentang tafsir, kalau setuju, mosok malaikat papan atas kok mensomasi so. Tuhan. Logikanya malaikat ini salah kan gini, itu kan sama dengan mengatakan gini. Gusti, apa jenengan gak mikir manusa sing kelakuane ngono mbok dadekno khalifah. Meragukan saja itu kan bukti mengevaluasi perintah Tuhan. Kan kacau, jarimu kowe nasbehno aku. Harusnya kalau nasbehkan aku kan mentasbihkan, mensucikan aku dari kemungkinan salah. Malaikat awam ini kan kacau, bilang saya mentasbihkan engkau ya Allah. Makna mentasbihkan adalah saya meyakini engkau gak pernah salah. Tapi mentasbihkan engkau gak pernah salah, kau meni yang benar saja. Masa manusia jadi khalifah? Paham ya Mas? Paham ya? Mana Allah tersinggung? Ini alam mahfuz, kowe ora apa? Masyhur nih gue riwayat sampai akhirnya pangeran ngetes sih. Senajan tahu cerita rodo Israiliyat, ono malaikat dijajal kira Harut Marut wakilah siapa yang sekarang jadi intan darah. Was bareng malaikat kalah debat, saya ingin wae. Menungso itu salah gue tak gawe banyak tak gawe duwe nafsu. Aku itu karuan radhi nafsu. Gue gusti kulo tetep toat. Wae singkat cerita, pangeran cara saya disuntik syahwat di dunia ini. Rawong adus itu langsung zina. Itu orang SMS-an sih gak ngerayusik langsung. Jadi pengen ayo kok ngono wae. Pas singkat cerita terus dia terbang Israel iso mergo bar maksiat terus disulap pangeran jadi Zahra. Jadi lintang sebagian lintang. Meskipun cerita itu Israiliyat itu tapi itu pelajaran bagi malaikat. Kamu baik itu karena tak desain baik, yaitu tidak ada syahwat. Manusia tak kon apik tak kei syahwat. Jadi manusia yang unik. Figur yang didesain petualangan. Dikon apik tapi dikai sahabat. Dikon ra korupsi tapi dikai moto ijo ora duwe. Piye gitu. Dikon ra zina tapi nek ora wedok dikai sahabat. Mau seru lah, mau manusia itu seru. Napa? Seru. Nah, tapi apapun itu benar Imam Qurtubi, itu awamul malaikat. Jadi cara berpikir awam malaikat itu wong manusia sering salah kok jenengan angkat dadi khalifah. Malaikat uteke tok kono tok mikir. Ora kok mikir ngene, wong pangeran iku aklam, pangeran iku ahkam. Kok tak kritisi, mestine Allah ngatur ya luweh pirsa. Nah, mulane akhire kabeh kiai nak ngaji ditutup wallahu a'lam. Iku wis pinter. Mulane kan amulan kitab gak iso wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Mergo iku mesti wis bener. Apa sing luweh apa? Makanya saya termasuk orang yang matur nuwun mbek tafsir Qurtubi. Saya baru menemukan tafsir itu karena maksudnya baru menemukan mufasir yang komentar gitu. Umumnya itu tidak komentar. Imam Qurtubi berkomentar malaikat ini bukan malaikat akabirul malaikat, bukan ru'asaul malaikat, tapi awamul malaikat. Dan buktinya karena Allah punya tradisi kalau malaikat papan atas disebut namanya. Tapi kalau awam disebut manusia. Dan itu sah dalam balaghah dari Imam Qurtubi. Misalnya ini contoh gampang, kira rasa tersinggung bisa. Biasa wae. Ono jamaah jalalan iki teko misalnya ning ndi. Kan istilahnya mau jamaah jalalan teko. Tapi nek sing teko aku mosok dibasakno ngono ngenyek. Acara aku Gus Bak ra mesti beda. Karena orang khusus mesti disebut. Nah, iya misalnya kue di acara pernikahan. Tadi masyarakat datang semua. Jokowi, menteri, ulama, tidak mungkin, tetap disebut. Wah tadi dihadiri orang banyak, presiden yang datang itu disebut. Tidak misalnya gitu, saya ngaji tafsir Jalalain ini, tekon yang acara. Contohnya Jorukin mati, Jorukin mantul lah misalnya. Istilahnya nak wong biasa kan didatangi semua jamaah tafsir Jalalain. Mungkin nggak saya masuk dalam bahasa itu. Tidak, ini bukan urusan sombong. Tidak mungkin, mesti mereka membahasakan Ruhin Gus Bak ya rawuh. Nah, Allah punya tradisi Jibril disebut Jibril, mangkana aduwal di Jibril. Quran dia nazala bihir ruhul amin disebut. Jadi Jibril gak mlebu ning malaikat iki maksudnya apa? Malaikat sing protes mau sing awam mau.
Masuk akal gak? Entah pinter tenan wong iki dibaca. Jangan ulama ya. Jadi pinter tenan. Jadi dia gampang saja cara berpikir. Enggak mungkin malaikat spesial ini digelom. Maksudnya dadekno sitok apa? Rombongan juga mungkin. Contoh meneh misalnya ini. Fa'amal insanu idza mabtalahu rabbuh. Manusa nak diuji pangeran ngene-ngene. Mungkin gak ning kono mlebu Kanjeng Nabi Abu Bakar Umar. Mboten mungkin. Manusa ya sing awal. Karena Kanjeng Nabi misale wal asri innal insana lafi khusr kowe ngono. Dadi sakjane Nabi Muhammad Umar yo lafi khusr neraka bocah kok. Ora mungkin wong khusus itu mesti disebut khusus nama ya atau khusus lah atau gelarnya pokoknya enggak gemblengan. Tapi wong kok pinter ini. Semenjak itu aku terus seneng nek Jibril. Aku dhisik sempat inak nganti Jibril melok protes. Aku gak terima, sok malaikat terpelajar kok. Protes. Nah, malaikat ini yang kita harus rodhi karena mereka gak setuju kita jadi khalifah ini. Sing qalu ataj'alu fiha maitu. Mulane ngaji kan, yang pentingnya ngaji tadi. Makanya kita harus membedakan. Sifat dasar malaikat itu kan tidak pernah protes sama Allah. Tapi tetap saja ada awamul malaikat sing muni ataj'alu fiha maitu fiha wasbitu. Tapi apapun itu, yang penting kula jenengan anut kula ya. Pokoknya nak Allah ngendikan, iku ora usah mbok pikir. Samina wa atona. Kayak tadi, kowe bayangno kowe dadi majikan. Ana majikanem sing sok cerdas. Bareng mbok ngangkat, "Jele lemariku buka." Memangnya mau ngambil apa majikan? Kalau enggak urgensi, tidak penting, mbok jangan nyuruh. Mangkel gak? Selalu kalau kita ngomong kudu ngene, "Le lemarine buka, mergo aku pengen dipuk dhuwit." "Le sumure resiki, mergo aku ape adus." "Jedinge resiki, mergo aku takwa tiga gitu majikan. Dia apa burung ngono. Mangkal gak? Nah, melane kecerdasan itu kriminal ning agama. Makanya berbahagialah sing bodoh-bodoh. Nah, melane Kanjeng Nabi kadang ngendikan aksaru ahlil jannah al-bulhu. Akeh-akeh penduduk swarga iku bodoh. Maksudnya ya ngono iku. Paham ra paham muni samina. Alhamdulillah kita rasa kepengin wis bodoh. Itu nikmat yang luar biasa. Jadi gue tergujar tenan, yakin tenan. Tapi rasanya nyesal biasa mawon. Artinya ini adalah aku alim, muga-muga ilmune barokah. Nak bodoh mergo jenis bodoh sing aksaru ahli jannah. Jadi pas alim ya bener, pas bodoh. Makanya sampai sekarang saya kalau ditanya, Gus misalnya ada orang nikah dan kemudian suaminya itu di Malaysia. Di Malaysia atau di mana kan banyak atau TKI di Arab Saudi. Terus istrinya itu hamil. Nggak mungkin yang menghamili suaminya, karena suaminya di Malaysia atau di Arab Saudi. Kalau menurut jenengan gimana? Jawabnya, lah aku kiai tetap tangkap anak ibu Joni. Tapi ora tahu kumpul, Gus aku ora tahu roh. Lah apa perlu roh? Ora Gus mesti anak wong liya. Nggak mungkin nak anake bojone. Tak takoki. Kowe ngajak cerdas-cerdasan apa ngajak hukum? Nang ngajak hukum asal duwe bojo ya dianggap anake bojone. Pancen ngono cara agama, al-walad bil firas pokoke anak iku anut bojo resmine. Seliyane gak dibahas. Tapi itu kan gak rasional, wong bojone ora tau ngumpuli kok. Utawa bojone seloro setruk. Nek omah tapi setruk. Utawa apa sing ra iso hamil? Ora hipotek. Bisa awas sing ra iso kumpul kaliane setruk sampeyan. Nak gula aja iso. Buatan ini tetap ngaji loh, ini tak latih ngaji fikih no. Terus bojone hamil, kue darani sing ngamili wong liya apa bojone? Tetap nak cara syariat kue kondarani bojone, wis gak mungkin lah. Karena agama mewajibkan kita husnudzon dan gak boleh menisbatkan anak pada selain suaminya. Tapi ada ini mendingan, tapi gak mungkin Gus, mesti wong liya. Wis berarti kue pinter, darane aku bodoh, mergo ora iso mikir. Yo, oke aku sepakat barani bodoh. Tapi kita takon. Lalu wong liya iku sapa? Yo demenane iku sing biasa gojekno. Nak wong wis kadung nakal ning wong siji mungkin gak nakal mbek wong liya. Ndak jawab ae. Mergo menisan melanggar pangeran kan gak mungkin wis kadung ora rasane lanangan liya nantang pangeran terus kemudian mbek wong liya kan kompetensinya mau enggak? Wis kadung biasa zina. Mau Gus. Lah iya cek sebutno. Lalu ketika sing zina iku wong 5 ta 10, bapake sapa?
Yo ora roh. Lah ya padha-padhane akhire padha ora roh kok. Sekali perempuan dituduh zina sama satu orang atau dua orang, potensinya dia kalau sudah punya mental gitu, zinanya sama orang banyak apa satu orang? Ada jaminan enggak kalau dia konsisten zinanya hanya dengan satu orang? Enggak ada. Lalu kenapa kamu bilang bapaknya Zaid? Kenapa enggak nyebut yang lain? Toh potensinya raroh Gus Nabi. Lah ya padha raroh ya anut aturane Allah, pokoke anggere anak itu anggap anak ibu bojone. Cek mungkin ya mungkin wong iki sementing. Tugale kaya aku takoki presiden sapa ya sing legal pokoke. Wis pokoke ngono agama iku gampang al-walad lil firas jare nak dawuh Nabi pokoke anak iku dinisbatno ning wong tuwa utawa bojo sing resmi. Soal kok ora mungkin padha ra isane. Lah kowe mari bodoh ketika ana wong muni ngono, wah iki cerdas, logis buyutmu. Ketika kowe nuduh wong liya iku sing menzinai, misalnya dituduh Zaid. Ada enggak jaminan perempuan ini hanya zina sama Zaid? Nah, mentalnya nakal. Enggak, jawab saja. Enggak ada jaminan. Bisa saja dia Zaid ini, dia dengan Zaid, dengan yang lain. Lalu kenapa Anda menyebut hanya Zaid? Raro. Lah iya berarti kira raro ya bodoh. Akhirnya bodoh-bodoh nih. Daripada bodoh-bodoh. Ini anutnya syariat. Pokoknya ihtimalnya anak nih. Bapak resmi, ono bapak resmi, ono. Mulane iki nak dadi wong alim. Lah iki buta wong alim iki nak wong bodoh ra iso bela agama ngene iki ra iso. Mulane aku yo padha kanca bodoh patirku terus kalah kena debat. Coba orang-orang yang nuduh zina, bagaimana mungkin perempuan yang kadung nakal mau zina sama orang lain, kemudian kamu yakini hanya satu lelaki hidung belang itu? Mungkin enggak? Wis mentale nakal kan? Panjang, padha ora roya. Makanya zaman Nabi ku nek ana gosip zina, Nabi duka, pokoke jong al-walad lil firas. Anak iku nisbatno ning suami resmi. Nak gak mungkin, jare Nabi, ora mungkin mergo raine ra padha, apa-apane ra padha. Bojone undang ning nggonku jare dawuh Nabi. Diundang tenan. Masyhur ya tak diritani kan sampean roh hukum, ojo amen anut wong awam. Ora anut ya padha awame ya maksudnya. Kok anut asline ya wis awam. Hilal bin Umayyah. Niku di bojo ayu. Iki lucu ceritane. Ana wong sing dituduh demeni bojone jenenge Syarik bin Sahma. Ganteng Syarik. Hilal rapati ganteng ireng putih. Wis bayangno dhewe. Lah Hilal iku wong nabiwan wibawa. Wibawa sekali. Hilal iku ape takok ora wani. Ngongkon wong. Sare ngongkon Mustofa. Tapi Mustofa jeneng pantangan. Sing Mustofa mau nabi kan, nabi itu pilihan. Sopo, kan enggak apa-apa. Manane ahli kan enggak jelas. Takok ngene. Kanjeng Nabi ku ya Rasulullah, andekan lau anna rajulan. Kulo cek apal saiki hadis. Lau anna rajulan wajada ma'a imraati rajulan, madza yaf'al. Gus Kanjeng Nabi wonten wong lanang mulai, pas mulai teng omah roh bojone dikeloni wong lanang itu ning dhuwure. Terus mada ya harus gimana ya Rasulullah? Nabi itu formal syariat. Al-bayyinah wa illa khudda ala dhuhri. Kowe kudu disaksi papa. Nah ora kowe sing tak jilid jadi penting. Dijilid mergo apa? Dosa menuduh hadul qadzaf. Cara saiki pencemaran nama baik. Terus apa Nabi? Kan golek saksi papat. Yo kowe kudu disaksi papat. Tak ora tak tutuki dhewe. Ya pun pernah dia itu. Kalau gue sisi papat, sedang rapor. Nabi mau gue itu. Tapi Nabi jenenge Nabi. Nabi kan gak tahu seudon, ya gak tahu curiga. Tapi muka syafa. Singkat cerita ke Hilal yang dikongkon itu cerita ke Hilal. Hilal gak puas. Oh, jadi kongkon orang jelas jam. Nah, tak takut dewi. Takut dewi dari Nabi. Cung, muka-muka sini coba aku rapuin. Ya Rasulullah, ampun bertele-tele. Iku kulo. Akhirnya cerita. Tidak bisa kan ngerti beragam maksudun dewa. Orang-orang yang sok pinter mengatakan saya ini mesti anak zina mergo bojone TKI, bojone ra tau ngumpuli. Iku omongan suudon. Kowe ra perlu melok suudon. Karena mereka pun tidak bisa membuktikan kalau zina ini sama Zaid. Misalnya wong wis kadung nakal ambek ora bojone. Potensinya juga mau nakal dengan orang lain. Kenapa harus Zaid saja yang dituduh?
Tutup panjang. Akhirnya orang itu tidak tahu juga ketika dikejar. Lalu padha ora cuma iki sawangane pinter sing kowe bodoh. Mulane buktekno nak padha bodhone lho maksudku ben satu-satu. Sementara agama ora kalah napa? Ora kalah. Bon ya. Nabi tetap mendikan seperti itu. Al-walad bil firas walil akhir al-hajjah. Pokoknya anak nisbatno ning bapake kok sing zina ya dirajam. Walil akhir al-hajjah. Singkat cerita, tetap tuduhan, tapi jadi hilang. Tapi aku kan gak mungkin mendustakan mata saya sendiri. Wong aku roh dewi. Tapi aku ya mungkin tentang aturannya Nabi. Saya ulang lagi, Hilal sebagai orang soleh, adil, kan gak mungkin mendustakan matanya sendiri. Tapi dia juga maklumi Nabi tidak harus ngikuti Hilal karena secara hukum masalah. Terus Nabi dawuh masyhur itu, tak warai sama dalam hukum Islam. Lau yu'ton nasu bida'wahum ladda'a rijalun amwala qaumin wa dima'ahum. Andaikan dalam kasus Hilal, Nabi langsung percaya sama Hilal. Dan memastikan sing wedok zina, bahaya enggak bagi kehidupan sosial? Bahaya sekali, bahayanya gini. Aku gedeng bojoku, mantel, mau perkara orang layani kopi, orang layani turu, mantel kodo Nabi. Bojoku lo zina Nabi. Bojoku dirajam, aku selamat. Bahaya enggak kalau semua klaim dipercaya? Enggak, jawab saja. Bahaya sekali. Andai kan Nabi membenarkan Hilal, berarti ada syariat siapa suami yang mengatakan istrinya zina dibenarkan. Dan istrinya kacau enggak tatanan Islam seperti itu? Enggak kacau enggak? Kacau sekali. Iya nak tapaan Hilal, wongnya bener. Tapi kalau orang-orang lain, gedeng bojone terus modusnya mentersangkakan, terus lagi mengkriminalkan istrinya. Iku hebat terus. Ora pokoknya hukum tetap hukum. Ora iso Kang, mulane wong mikir ben pinter. Tapi wong bodoh penting ya. Pokoke padha pentingnya lah. Pinter bodoh ya penting. Pinter ya penting. Artinya sing kadung bodoh terus wae sing penting niate samikna baton. Kadung pinter mikir hujae pangeran. Dadi kok padha-padha ning swarga. Aku ning jero kene teras pokoke ketemu. Ya itu. Ketemu. Gampang. Bisa diatur. Penting iman be Allah. Nah, saya kira ngono. Singkat cerita terus Nabi disolusi ini. Hilal ya tetap ganjel ya Rasulullah. Aku kok mendustakan mata saya itu. Piye hilal? Nah, hilal itu ya salah. Salahnya kenapa dia memaksa Nabi menghukumi istrinya zina? Itu gak fair juga. Nabi gak bisa dong sebagai hakim harus nunggu saksi 4. Tapi Hilal kan saja nih disolusi. Nak dekne roh tenan bojone zina, solusinya akan gampang karek megah. Kalau pun melok-melok Nabi memastikan nak bojone napa? Zina. Artinya Hilal kan menarik-narik Nabi. Kok dia punya solusi internal yaitu dengan wes. Hilal sadar ketika didhawuhi ngoten sadar. Ya Nabi tentu dawuhe ya halus. Iya kan kula nyritakno ben gampang lah. Akhirnya Hilal tapi ngeten Nabi. Kula nak megat iku gampang. Masalahe kula niku ora kepengin anak iku darani anakku wong kula ora rumangsa ngeloni bojoku sekian bulan. Jadi Nabi ku yo unik. Nabi ku baru Hilal ngire ngendikan nek sahabat-sahabat Nabi ku yo unik. Ya rileks kowe. Dong. Jae delok. Nak bentuk bokong pertama disebut bokong. Ingka nawasi al-yaten al-yang bokong. Nak anake iku bokonge gede. Ahmasas sakon sing wentise ngene. Pokoke menyebut sekian kriteria, ada 3 kriteria. Berarti ya bener anake sing demen ini. Tapi nek anake ngene-ngene berarti anake Hilal. Singkat cerita, anake lahir itu persis raine demenane ora kaya raine. Tapi ya ukurannya mbah Nabi itu ngukurnya gak rai. Bentuk bokong mbek bentuk sakon-sakon yo betul. Wentes yo. Sak ngisore rubah, sak ngisore apa? Rubah dengkul yo betul. Betis. Ya cara Jawa wentes. Ben wal pokoke wasi al-yaten ahmasas sakon adlajal ainen ada 3. Mbek mripat. Mbok ora disebut pokoke bokong, betis, mripat. Singkat cerita anak lahir itu persis koyok demenane ya kok angel teman-teman. Kok enak bahasa awam. Ora nabi wae ora-uran rapopo. Wajib bener kan nabi. Cuma itu lho niki cerita bil makna, kesimpulan. Terus nabi dia solusi. Ya ngene ae, Cung. Entah ini keputusannya pangeran ta ini. Dinta ini terus turunlah surat An-Nur nggih. Sing wonten ayat 3 napa?
surat An-Nur. Walladzina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum syuhada'u illa anfusuhum. Orang menuduh istrinya zina dan tidak punya saksi kecuali dirinya. Dalam kasus Hilal itu yang saksinya kan dia. Jadi walladzina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum syuhada'u illa anfusuhum fa syahadatu ahadihim arba'u syahadatin billah innahu laminas shadiqin terus. Akhirnya jawe nabinya, yo ngene lal hilal saiki pangeran wis gawe keputusan, nak kowe megat yo megat, ora iku ora penting, saiki ngene ae. Nak kira setuju anak iku dinisbatno ning kowe, bojo celuk ning masjid. Karena dulu enggak ada napa kantor pengadilan. Dhisik kabeh ning masjid. Wong ditakzir yo ning masjid, wong dipisah yo ning masjid. Pengadilan yo ning masjid, kawin yo ning masjid, sahabat nganggur-nganggur nak turu yo ning masjid. Kaya Abu Hurairah barang ngono, pokoke masjid itu multi riyen napa. Mulane darane masjid jamek, multifungsi di sik manane jamek iku nggo ngumpul lho. Dadi nggo apa ae yo ning masjid. Nabi rembukan parang yo ning masjid, istirahat ning masjid, tak modhi tamu yo ning masjid karena tamu enggak boleh rawon ning daleme Nabi kecuali ditimbali kalau nepuke yo ning masjid. Akhirnya ayat itu turun. Cawe doi tadi itu sebetulnya insaf kan, sing lanang terus disaksikan orang banyak. Sing lanang ngadeg. Saya bersaksi bahwa kesaksian saya bahwa istri saya zina itu benar. Kesaksian sumpah kelima, cara saiki siap tabrak truk. Kan sumpahnya ping 5, papat bersaksi nadine bener. Yang saksi kelima, kesaksian kelima annala anatawawi alaihi ingkana minal kadhibi. Pokoke si cara saiki siap sabar beda atau siap di tabrak truk. Mbok ora disabrak sedan, ngomong istilahnya tabrak truk, dulu dari loro dene. Nah, perngono ya. Mbon, lah sing wedok iki ajane mek insaf. Bareng ngerti hilal pede begitu sing wedok mek insaf, mau ngaku zina. Terus keluarga besarnya sing wedok ngomong ngene, kamu jangan mempermalukan kaum kamu. Jika kamu mengaku zina, maka mempermalukan kaum kamu. Terus Allah ngendikan wa yadra'u anhal azaba antasyada arba'a syahadatin billah innahu laminal kadhibin. Wal khamisata ana wa tafu alaihi kan sak terusé. Nah, terus wong wedok ngendikane Kanjeng Nabi lewat yang dibenarkan Quran atau Quran yang dipraktekkan Nabi. Sing wedok yang ngadeg. Wawahi sampai 4 kali ya. Wawahi apa yang dikatakan suami saya itu bohong. Dan saya siap mendapat murka Allah atau adabnya Allah ingkana minas shadiqin jika dia benar. Ini kan babak podo-podo wani nantang adab. Dua orang ini sama-sama berani nantang. Ya sudah gitu hakim menyerahkan kepada hukumnya Allah. Ya wes furriqa bainahuma, kemudian orang ini dipisahkan secara selama-lamanya, enggak boleh kawin lagi. Dan anak ini resmi tidak bisa dinisbatkan ke suaminya. Jadi untuk tidak menisbatkan anak ke suaminya itu nunggu suami istri berani sumpah li'an. Paham ya? Selama itu sama-sama enggak berani, kita nganggo hukum sing aman ing dawa ra usah suudzon alwalad lil firas. Pokoke anggere anak anggap ae anake bapake. Iku wis aman. Lah apa to neliti wong kok nganggur temen? Wong secara medis gak mungkin sing lanang wis stroke sekian tahun wis macam-macam gak mungkin. Iso munggah kok ngono barang ngono apa? Ngomong barang. Lah opo mikir ngono barang. Sudah kok hobi. Wis muni ra roh ya aman kowe sampeyan ketemu pengiran mosok ditakoki. Jek kasus investigasi wingi kowe roh detail to. Ora kalah takokan ngono. Ora dadi takokane pengiran opo? Pikir. Ane kalau suwun nggih syariat itu kita tegakkan termasuk gak usah monis-monis sesuatu sing kowe ra dikeki otoritas Allah. Ya itu disebut lasta alaihim bimusaidir. Banyak sesuatu yang bahkan Nabi pun enggak diberi otoritas. Ya balik mau. Jadi dalam banyak hal Nabi sekalipun kekasih Allah itu banyak hal enggak dikasih otoritas. Yo mok dikeki hukum pokok sing ndadekno tatanan umat ini baik. Ya aku mau, misalnya dalam kasus Hilal bin Umayyah, dia nuduh istrinya zina. Andai kan dibenarkan Nabi, maka semua suami yang kecewa dengan istrinya, padahal istrinya tidak zina, tinggal ngomong ke istrinya, betapa rusaknya tatanan hukum. Karena nanti efek dituduh zina, suami istrinya dirajam, suaminya dibenarkan, waco enggak? Nah,
Makanya pentingnya ada saksi 4. Ojo kok malah mikir, tapi nak boleh saksi 4 sedeng barbar lah sing penting. Iya sing penting apa? Ya ana sing cangkem elek takok ngene, kok nate pas terus. Nak di video Gus, ana saksi rekaman. Cek seneng nih kowe roh gambar ora cukup. Ngono ora ngaten. Cek seneng kowe roh gambar ngono. Wong delok gambar kuwi wis dosa, ora kowe nyekseni liwat gambar kuwi wong fasik. Wong fasik ku seksine ora ditom. Wis paham om niku. Lah iya ana wong nyuting ngono sitok. Terus diedaro. Sing nyuting yo fasik, peng apa sing meretas itu, sing ngekekno. Sing ngeser yo fasik. Sing nampa pamen didelok wae. Terus wong iki lapor ning hakim. Cara aku dadi hakim. Kowe delok ping pira? Pisan, Gus. Ayo. Pupune putih ta ora putih? Fasik kowe. Delok ngono kok nganti. Jelimet. Lereni masjid kandhane oleh khutbah wong iku wis delok. Jadi misalnya teknologi lah itu ada masalah. Wong sering delok gambar ngono iku fasik to. Wong fasik ditampa gak kesaksian. Mulane ra usah ana pertanyaan, bagaimana kalau saksinya itu foto? Selain iso direkayasa secara ilmu napa? Ya ilmu perfotoan niku wae juga fasik. Lah wong kok pegawene ngincep wong ngono iku fasik to. Saya nganggur. Statusnya loro nganggur. Fasik. Mesti bojone ayu sibuk kelon dhewe lha opo ngincep wong. Dadi kemungkinane iku akeh. Maku yo makal hukum sing ra jelas iki gak dilawan wis. Paham ya? Ben sampean tahu ngaji fikih, dadi ben tahu ngaji fikih. Dadi fikih itu baku ya. Al-walat lil firas walil akhir al-hajar. Untuk menafikan anak dari bapaknya itu nunggu sama-sama berani sumpah napa? Lihat. Ini surat anu sing disebut ing surat An-Nur, surat napa? Mun terus nama itu. Bika lil wahidi kelan pengucape wong siji masalah kan umpamane rizo jadi maring bojone mah. Anti aliya kaduri. Anti utai sira aliya ing atas ingsun iku kaduri mi kaya gedhe ibu ingsun umahatiku. Dadi kula ngaos namung niki mengke dalu kula langsung wonten acara keluarga terus mengke dalu jam kalian apa jam 3 kula mulai langsung. Ummahatikum ing dadi ibu-ibu sira kabeh kal ummahati tegese kaya ibu. Kita harimnya dalam harame zaujah bidzalika kelawan mengkono-mengkono zihar. Mergo li adi zalika krana ka itu mengkono-mengkono zihar fil jahiliyah di dalam zaman jahiliyah diitung tolakon ing tolak. Wa inama tajibu mestine wajib. Di kelawan ikilah zihar apa al kafaratu kafarah bisartihi napa bisartin ono hak napa. Bisartihi kelan syarate wujud kafarah. Kama dosen perkara dikira kang mesti disebut apa ma fi suratil mujadalati utawa mujadilati. Nak umum iki mriki maca mujadalah mujadilah. Umum. Ndak boten surat mujadalah nang mujadilah. Mujadalah iki. Fi suratil mujadalati dalam surat mujadalah. Ya sajane niku normal iku mujadilah Kang, tapi terkenal mujadalah ya melok-melok sing umum ae. Ben melok ahsaru ahli jannah napa. Diceritane ngeten lho Kang, ben sampean ngerti. Riyen zaman jahiliyah, iku nek ana wong kok muni bojoku Dik, kowe iku mirip ibuku. Lah mirip ibu kan haram dikeloni. Ibu kan haram dikeloni. Berarti kena miripno bojomu ning ibumu, berarti ya bojomu katut haram dikeloni. Mergo wis kadung mbok serupano mbek ibu. Lah iku zaman jahiliyah, ngono iku jenenge tolak. Ngono iku jenenge apa? Tolak. Ngono. La haulah binti Sa'labah wonge ayu. Serasa tak critakno jorok-jorok wis wonge ayu. Mestine wong ayu kuwi wis mbok bokonge menarik mbok piye pokoke walhasil iku pas salat sujud iku mergo barakat mbok piye sing larang teko tertarik. Tertarik gak iso ngempet jalo. Wis gak cerita. Ya serasa bayangno. Nek wong Jawa kan gak pati hibrong pakanane mendoan. Wong Arab pakanane daging dadi kok coba bayangno. Dadi ora ngempet sedhela Jawa iku ya wis melarat pakanane mendual, pikirane utang. Wis ra ngarah hobi ngono iku minat iku berkurang. Paham ya? Kok bayangno wong Jawa iki bayangno wong sugih pakanane daging. Ora ana BPKB temangsang. Iku pikirane. Dadi iku ojo pikiran. Lho nggih lho, ketak warai ilmu niki ilmu tenan.
Saya ini kan peneliti kitab. Nanti melihat, kalau kan gadah TV parabola. Agar Galileo tak setel TV Yaman, TV Arab Saudi. Kalau kan iso bahasa Arab. Sampeyan iso menawa marah ketara. Ini kisah nyata ini. Ada orang Yaman tuh istrinya 4. Diwawancarai istri pertama di satu rumah. Kenapa Anda tidak cemburu? Dorroh, maru bahasa Arab dorroh. Lima la tuhiri nabi dorroh tadinya. Jadi saya kenapa kamu tidak cemburu sama maru kamu sama apa poligami kok? Bojo kedua betul. Madu. Cara Jawa maru. Jadi istri pertama itu saya yang menyuruh. Lu aneh, penanyanya itu wong Indonesia, wong ini gitu, mendoan di sini. Mendoan tempe, terus sampai apa? Urapan ini, apa? Cara gini, lalapan apa? Gudangan apa? Gak sing iwake, utel-utel. Ora lho, iso-iso lho, wong Jogja mana kok gudangan lho. Lawe yo. Gak iwake lho. Mendoan ya, bakwaan ya, itu kan gak hiper. Ternyata apa? Istrinya itu tidak kuat melayani suaminya. Karena pakanannya daging, wong apa? Supaya dia tidak korban sendiri, nyuruh suaminya itu neka lagi. Jadi dia tidak jadi korban. Hipernya. Ketika kedua, cocokan yang pertama. Ya ngurus sekolah binus. Akhirnya, makanya mereka itu senang. Kan cowok kan orang bojo sitoke seminggu bisa. Mendoan mbek utang. Kowe wis meruntuhkan. Wis ora usah takok jero-jero. Nah, sementing kamu mau mendengar beda. Mulane kok takok wong Arab bojo dak tenange. Lho sing nonton sing wedok mergo kok dadi korban sendirian. Mulane ngaji, ben aku kok ning TV para boleh gue. Ya sing lanang melok wawancara guyon. Dadi veto. Mulane mau salat ngenteni pirang menit, ora sabar. Pas sujud iku wong ning gone ning riwayate iku fasa jadat fa'a jabat ajizatuha mesti roh bokong iku tertarik. Langsung ngajak. Ngajak sing wedok agel le, Mas lagi bar salat ngene-ngene. Dijak gelem tersinggung cara ngarep dhisik ra tersinggung anti alia kalau wis nak ngono statusum kaya ibuku. Iku marah yang tertinggi dijak gelem iku ngene iku. Nah singkat cerita baru kadung muni ngono wis bar salat wis wayahe tampil dijak gak gelem padha ra gelem mergo nganggep ngene iku. Tolak ngono sejarah. Paham ya? Wah susah. Wadal kadung tuwa pasti wis anak akeh. Sing wedok iki rada jorok ku ya jorok. Matur. Pertama sing lanang sing matur, ya Rasulullah saya ngalami gini-gini. Nabi karena belum ada panduan Islam, Nabi itu kan orangnya jujur, gak pernah ngakal-ngakali hukum. Ora koyo wong saiki kira itu disai-sakno. Nabi boten nak dereng enten wahyu nggih. Mental. Ya Rasulullah saya ngalami gini-gini, menurut jenengan sepundi? Lam yunzal fiyaseun aku rontok wahyu. Enteni ae. Tapi kalau mau kepengen kumpul malih ora iso, wis kadung dihar kowe ora iso kumpul sih. Akhirnya kaulah bojone tak terima. Mulane bolak-balik wong wedok ujos tenan. Wong lanang matur Nabi ra tuntas, wong wedok tuntas. Mulane sampai qad sami Allah qala allati tujadiluka fi zawjiha wa tastaqi ila Allah. Allah itu mendengar omongane wong wedok sing mbantah kowe Muhammad. Jadi Nabi urung tau dibantah wong lanang, bantah wong wedok tau. Dilabrak. Wah, kowe marani ya Rasulullah. Jare jenengan darani dihariku tolak. Katanya hukum dasare ngono iku ning gone hukum sebelum Islam. Ya Rasulullah. Kula niki wong wedok. Nasartu lahu bati. Nasartu kula gelar weteng kula sing apik teng gene dene. Wis dekne ngentekno ayu wa akala sababi ayu kula dientekno mbek bojo kula. Barang aku tuwa terus jenengan ngukumi kula ora bojone kok enak. Nak anak kula di rumah dekne, do sia-sia. Wong jenenge wong lanang ra iso ngrumat anak. Tak nak rumah kula ya sia-sia wong aku ora di dhuwit. Sing jelas hukumnya aja tolak. Tapi delewabrak. Nabi wonge jujur, nabi apian kang ora kaya mubalek ngomong hukum ora ahli-ahline ngomong. Nabi mboten kersa. Ya semono sik pokoke sementing aja kumpul sik ora ana hukume. Ngono terus kantek mentel terus jujur nabi mlebu kamar. Ya Rasulullah tak lapor pangeran jenengan.
Jenengan tak ngapura pangeran, kok aku mulai sungkem lapor ning pangeran. Bahwa hukum ini tidak benar, harus dibatalkan. Kok penak awak? Akhirnya sujud. Sujud ya Allah, bahwa zihar kayak tolak itu tidak fair. Pangeran diterangno, taune-une. Ini wong itu kacau. Mane kira dilawan bojomu pangerane dilawan. Pangerane. Oh, suara itu parah. Sujud dongane, ya Allah ini hukum enggak fair. Tolong beri keputusan yang jelas. Bareng-bareng sujud nangis tapi wonge ikhlas. Jibril turun ning Rasulullah nurono surat Mujadilah. Manane Mujadilun wong lanang enggak, tapi Mujadilah wong wedok sing mbadoni Kanjeng. Akhirnya pas tahu itu sowan Nabi mau mengsem. Qad unzilat fiki. Wis diturunkan kuwi ayat iki. Qad sami Allahu kawalalati. Jadi maknane qad sami teman-teman midanget sapa Allah. Kawalalati ing pengucape wong wedok tujuh dilukase bantah kuwi. Fi zaujia ing dalem bab urusan bojone. Jadi dia demi mempertahankan bojone nglabrak Rasul, gak terima nglabrak pengiran wong wedok. Piye gitu. Lho mujadilah maknane mujadalah debat sing kasar iku maknane. Mboten musyawarah, kang redaksine pengiran madu. Nih mulane iki Jawa nak marani madu. Nih madu niku nadane tinggi terus ngawur lho jenenge. Ngabrak. Wah, akhirnya terus dihar dibatal loh, bahwa dihar itu tidak tolak. Jadi ya berjasa ini. Nah, terus singkat cerita, wong iki sepuh. Khawlah itu akhirnya sepuh. Masyhur ning riwayat. Suatu saat Umar Amiril Mukminin itu mau liwat dengan pasukannya. Dicegat mbek Khawlah wis tuwek, wis renta, wis bungkuk. Kontane Umar itu dicekel khitam apa? Kendaline. Nggih, kengkange tali kekange. Umar dikandani ku dilu, itu berjam-jam. Wong wedok nek tuwek nak ngomong ora iso ngakhiri. Iku sekunane kuno. Iku ora wong Indonesia, ora wong Arab. Iku cara Indonesia iku nate kula hitung diomongi jam 11, meh ape enteke wektu zuhur, sampai meh setengah 3 jam 3. Pokoke sedurunge zuhur nganti meh entek wektune. Zuhur anggape jam 11 sampai meh jam 3. Wah, pasukane ngamuk. Piye Umar? Akhirnya bareng main dhuwur ngapunten gini entek asar entek dhuwur ngapunten gini iki kula dereng dhuwur tak dhuwur iki mengke terusno malih piye rasa pane ngono pasukane Umar tanya 5 ada ya Amirul Mukminin masyhur ya kamu tahu siapa yang menghentikan saya itu dia adalah Khawlah yang ketika protes didengar langit tujuh. Kalau Allah saja mendengar, masa Umar tidak mau mendengar? Pangeran wae min fauqi sab'i samawat dari langit tujuh ngrungokno Khawlah kok aku terima Umar. Kang umpama aku ra wedi zuhur entek tak rungokno sak entek omongane jare. Lah mulane sing bener iku surat Mujadilah. Tapi umume wong maca Mujadalah ya Mujadalah aja komentar, ya biasa wae. Wong kula sing pinter melok bodho kok. Hari-hari kan agak pakai wong wis melok bodho. Kula kita pinter ya pas mulang iki, bar iki wis bodho menes. Wes mergo mau kepengin mlebu aksaru ahli jannah napa? Ya, jadi akhirnya napa? Budi ngendikane pangeran wa ma ja'ala azwajakumullah itu dzahiruna min gunna napa? Ummahat. Jadi ini jelas, jadi zihar itu tidak sama dengan kama kodin berkoro juga kan dan sebut apa fil mujadilati atau fil mujadalati dalam surat mujadilah atau surat apa mujadalah tapi sambil mujadalah lagi sama cuma lebih spesifik mujadilah mereka ayatin apa qad sami Allah kaulalati tujadilu kang bantah sapa lati berarti isim fa'il apa mujadilah sing wong wedok sing bantah. Wa ma ja'ala lan ora gawe sapa wa ta'ala atiyakum ing anak angkat sira kabeh jam udai ente lafat atiya jam edai wa ta'im dai iku man wong yut akang den undang sapa man liwiri abi maring nisbat liyane bapak iman diundang ibnan minangka dadi anak lalu kedue wiri abi Allah ora gawe anak angkat itu dipadakno abna aku ing anak sira kabeh hakikatan makhluk ora iso misalnya anak angkat kok berhukum sama persis dengan anak kan anak kandung raiso. Jalikum temong kono kabeh kaulukum pengucap sira kabeh bi abaikum lan cangkem sira kabeh.
Yahudi tegese wong Yahudi wal munafikin lan munafikin. Kalau pada komentar sapa Yahudi lan orang munafik. Lama tazawajat mangsa ini kai sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam kai Zainab ing Zainab. Binta Jahsin kang dadi anake Jahs alati kang kanat kang ana sapa Zainab iku tah Imro'ata Zaid bin Harisah tahu dadi bojone Zaid bin Harisah. Alati kang tabanau kang ngangkat anak ing Zaid sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau padha ngucap sapa Yahudi lan orang munafik ngene. Gamane kan ngene Zaid bin Harisah niku riyen dipek anak angkat Kanjeng Nabi sampai keceluke Zaid bin Muhammad. Iki keceluke napa Zaid bin Muhammad. Terus Zaid udah bojo jenenge Zainab. Nah berhubung Zainab iku bojone Zaid dianggap mantune Kanjeng. Bareng Nabi nikahi Zainab dikomentari Muhammad nikahi mantune. Napa? Muhammad nikahi mantune. Padahal Zainab iku trimo bojo saka anak Lah sing haram tenan kan ngerabi bojone anak kandung. Jadi kados kula misalnya kan gak muleh nikahi bojone Hasan, niku anak kandung. Tapi anak angkat angsa. Mane ning Quran disebut wahalailu abnaikumul ladzina min aslabikum. Kowe iku haram nikahi cah wedok sing dadi bojone anak kandung. Napa? Wahalailu abnaikumul ladzina min aslabikum. Terus begini, kalau pada komentar sapa wong Yahudi lan wong munafik, tazawaja ngamini sapa Muhammad imro'at tabnihi ing bojone anake Muhammad. Padahal hakikate ora anake Kanjeng Nabi tapi anak angkate Kanjeng Nabi. Berarti secara nasab ada enggak hubungannya Zaid dengan Kanjeng Nabi? Enggak ada. Berarti bojone Zaid ya enggak ada hubungan nasab sama sekali, hubungan musyawarah ya enggak ada. Berarti hakikate Zainab wong liya total lopo mantu? Wong liya total. Paham ya? Fa'adzaba mongkong gorohno hum ing Yahudi lan munafik sapa wa ta'ala bidzalika indam mengkon-mengkono kabeh. Wa wa ta'ala yaqulu dawu sapa ta'ala al-haqqa ing dawu sing hak. Bidzalika ing dalam babakan mengkono-mengkono anak angkat lan dihar. Maksudnya fi dzihar lan napa fit tabani. Maksudnya dzihar ya dibatalo ora setingkat tolak, tabani ya dibatalo gak setingkat anak kandung. Mane hati-hati ge, pokoke kula bolak-balik matur. Anak angkat iku hati-hati. Mergo ana hukum ora nek kathok. Kula bolak-balik matur. Misale kula mek anak angkat cah wedok utawa cah lanang. Terus diarani misale Sri binti Bahak. Bareng cah iku gedhe roe binti aku. Ape salat salim mbek aku. Ya kan tetap saya tidak mahram sama sekali. Dia sholat saja pede karena ngira saya bapaknya. Padahal setelah pegang saya itu artinya pegang orang lain apa pegang bapaknya? Berarti wudunya batal nggak? Batal. Bahaya sekali. Jadi ini bukan urusan sama misalnya anak angkat saya itu lanang. Ape sholat, umur balik salim di bojoku. Batal nggak? Batal. Dia ngira nggak batal karena taunya dia anaknya saya dan itu ibu. Makanya kok Islam itu melarang sekali anak angkat. Anak angkat yang nggak dinisbatkan ke bapak aslinya. Kecuali kowe ngadopsi sebatas sayang, nopo? Misalnya kowe ngeranti anak, tapi ibu arani iki anake iku. Tak rumah, tapi jangan sampai nasab itu disilakan Sri binti enggak boleh. Tetap harus pakai nisbat bapaknya yang asli. Jenenge utuhum li abaihim wa aksatu indahu. Harus status ke bapak asli. Ojo wong kaya wong. Lah nek tak omongi kok tersinggung. Ora usah iki hukume pangeran mesti luwih mas tahap. Saya kudu yakin, ainul yakin, hakul yakin, aku pengiran luwih napa? Masalah. Mulane kula nu keras sekali masalah hukum-hukum tadi misalnya itu potensi masalah batal wudu. Belum potensi nak cai kira roh nyongkone anakku nanti nikah sama adiknya. Karena adiknya enggak kumpul. Kula nu nate diceritani santri kula Bojonegoro. Setelah saya fatwa seperti ini. Ada anak kecil itu lelaki, tipe anak angkat di Jakarta. Sudah di Jakarta dengan nasab Jakarta, pakai bapak Jakarta. Suatu saat saya kuliah pacaran ke Bojonegoro. Untung diselamatkan pangeran. Ketika lamaran ke Jakarta yang ngantarkan Pak D-nya. Pak D-nya kagetnya bukan main. Ternyata di rumah yang dulu dia ngantarkan kakaknya. Duduk rumah dia kok aku kenal. Kayak aku tahu Rene. Ternyata dia ingat ketika ngantarkan kakaknya diangkat orang itu. Ternyata kakak kandung pacaran. Gara-gara dia pakai nasab Jakarta. Dia pacaran taunya ya cah Bojonegoro pacaran be Jakarta coba. Andikan tuh sampai kawin kayak.
Itu di masalah kawin ya ekstrim. Di masalah sholat juga. Coba anak itu sudah akil balik, bertahun-tahun dia kalau mau ke masjid salim. Ya enggak? Coba. Padahal tidak mahram kan? Paham ya? Makanya kenapa Islam tegas kalau memanggil anak angkat sekalipun ya ud'uhum li abaihim, harus dipanggil sesuai nasab bapaknya. Karena ini terkait hukum apa? Wudu, hukum apa nikah. Kadang-kadang kita alasannya mau melangkolis, kok anak gede tak kandani, anak saya tersinggung. Tidak usah begitu, hukumnya Allah pasti yang terbaik. Kalau masalah faraid, lidah karim suhadil unsain itu dilatih. Saya itu mulai kecil tasbih anak saya sama Hasan tak latih. Ketika Hasan takjak umroh misalnya, kamu perempuan, kamu harus ridho karena Hasan itu yang calon ganti bapak harus warna nabi ini. Ya Pak saya ridho. Memang Hasan harus dapat lebih banyak karena tanggung jawabnya harus dilatih mulai kecil sehingga nanti kalau cara warisan itu perempuan kalah banyak dengan lelaki dia terlatih ridho. Dia hukumnya Allah lidzakari mislu hadzil. Enggak usah kayak suka emansipasi. Kesamaan gender begitu itu aneh-aneh. Lagi pula sekarang logikanya saja. Kalau Hasan dapat warisan 2, anak saya perempuan 1. Hasan nanti punya istri ya menanggung istrinya. Kan pas. Nanti ketemu 3. Berarti Hasan bawa 2, istrinya bawa 1, 3. Sama anak saya yang perempuan dapat 1, dia dapat suami yang mendapat 2. Ada kan sama-sama hukum Islam kan nggak ada masalah. Problemnya wong do goblok bareng-bareng. Mikir ora iso. Paham? Itu satu. Kedua, apa ada jaminan anak sing nggawa warisan akeh gak mlete mbek bojone ora nggawa apa-apa mletene ra karuan? Saiki misale cawe itu diwarisi padha mbek sing lanang rabi. Oh, nggo bal-balan sing lanang. Wong ora nggawa apa-apa mletene ngono apa meneh. Lah iso wae sirine Allah wedok sebagai sithik ku ben gak kumo luhur. Yes pokoknya kita la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a faridatam minallah. Dadi Allah wis pirsa nak faraid ape digugat wong akeh wis pirsa mangsamu perlu kandhani. Ada saiki di seminar, oh ini zaman berbeda emansipasi. Pokoknya ini harus kita tinggalkan. Rumangsamu Allah rapi. So, pertama Quran faraid turun Allah ngendikan la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Wis faraid wis ngene iki kowe ora roh di sing mas. Aku iku pangeran aliman hakim sing luwih bijak. Muni nggih kowe kok ora gelem. Ono emansipasi, kesamaan gender. Lah mangsamu kesamaan gender sing ngomong wong di wong barat. Wong barat tenang ae lanang wedok kumpul berburu, macake padha celanane, padha macone. Lanang wedok nganti ora ono bedane. Lah mereka berpikir gitu pancen adate ngono sing wedok celananan, sing wedok katokan cekak, sing lanang katokan cekak. Kene gak zaman nenek moyang kita awame sing wedok kembenan. Wes macake ra padha mek sing mana-mana. Nak goblok kok aja-aja. Goblok dhewe wis ngel-ngel wong akeh malah apa? Aja-aja. Mana-mana. Jadi pangeran wis pirsa mulane ning faraid nganti Allah ngendikan liza karim sahatul dan fa intuna nisan fokus nata ini falahuna sulu sama taroko ingkanat wahidatan falahan terusnya sampai ditutup la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Kamu itu tidak tahu mana sih yang lebih manfaat bagi kamu. Kita sendiri tidak pernah tahu yang lebih masalah. Lah ana padha-padha ra roh samina wa atau. Makanya saya mulai kecil anak saya itu tak latih. Sampai sekarang masih tak latih. Loh soal saya nanti misalnya kasih seorang bapak lebih sayang anak wedok, ya enggak apa-apa. Sale ta wedok sering ditukokno dolanan. Wong tak hitung biayane iku padha. Anakku kan lanang kan gak seneng dolanan. 5.000 ya seneng wis pokoke calanan. Sing wedok iku sampeyan warisane sithik mulai cilik wis larang. Lah kalunge larang, gelake larang. Engko dolanane yo larang, klambine yo. Anak kula lanang tukang klambi ning pasar wis oke, tenang wis modele ora terus. Nek wedok tukangane mboten purun milih. Terbaru terkini. Mbok itu mbok padha. Lah misale cilike wis karo gedene warisane padha kan gak. Lah Allah eling kabeh lah wong-wong sing pakar-pakar mosok tau eling. Allah kan sing pirsa mulai cilik. Mulane Allah wis pirsa nak faraid itu digugat iki. Mulane ngendikan la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Kuwi ora roh lan ora bakal roh ndi sing paling manfaat. Mulane sementing apa samina wa ta'ala. Nurut kok.
Nurut pangeran inane nang ndi? Nurut zat sing duwe langit. Anak nurut padha manusane ngono ta. Allah dikang tabanau kang anak angkat bu ing lagi sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qalu tazawwaja Muhammadin imra'atan niku. Fa agza mongko ngorohno hume wong akeh sapa wa taala wa wa ta'ala. Fi dzalika ing dalam mengkono-kono tabani lan napa? Zihar fi hukmit tolak. Ya dadi rujuke fi dzalika fit tabani lan zihar fi hukmit tolak. Wa wa ta'ala yaqulu dawu sapa wa taala al-haqqa ing dawu sing hak fi dzalika ing dalam mengkono-kono tabani. Nah, mboten nggih. Fa'adza pomo fi dzalik ing dalem mengkono-mengkono tabani lan darani dihar fi hukmit tolak. Wa wa dawu yaqulu dawu sapa taala al-haqqa ing hak fi dzalika ing dalem ibtali tabani lan ibtali dihar fi hukmit tolak. Manane Allah mengatakan hak apa? Membatalkan hukum anak angkat setingkat anak hakikat dan membatalkan hukum dihar setingkat tolak. Napa setingkat tolak. Wa wa ta'ala yadinu jono sapa taala asabila ing dalan asabila haki tegese dalan hak. Ini kula waca ini sak paket mergi. Lakin utuhum tetapi ning undang sira kabeh hum ing anak angkat mbok undang li abaihim kesesuai nasab bapak asline anak kalau kamu manggil anak angkat ya dengan status bapaknya yang semestinya. Jangan kamu sebagai pengangkat. Nanti kerancu kacau hukum Islamnya kan. Ini jelas ya utuhum li abaihim. Huwa tawi doa li abaihim Huwal teni dak li abaim manggil dengan nama bapaknya iku aksatu luwe adil adil tekse luwe adil indah wa ilmu be Allah. Saiki fa ilam ta'lamu mongko lamun ora ngerti sira kabeh abahum ing bapake mereka. Misalnya kamu temukan di jalan, kowe ora roh bapake sapa. Fa ikhwanukum mongko panggil seduluran sira kabeh didine dalam agama wa mawalikum lan ngomong sing mbok rumat sira kabeh. Anggep ae banu amikum. Jadi gampangane ngene. Ana anak ditemokno ning dalan, bapake ndak diketahui, mbok rumat nganti gedhe. Yo ate wae, cung kowe nak ngundang aku lek wae yo. Pokoke aja muni bapak nak ngundang aku lek utawa man. Butuh itu supaya dia tahu kalau itu tidak bapak karena efeknya kalau dia ke bapak, dia nanti salaman sama istri kamu pas mau sholat batal kalau dia lelaki. Kalau dia perempuan salim sama kamu panjang. Pokoknya dengan panggilan yang dia tahu kalau itu udah bapaknya asli. Kalau enggak diketahui bapaknya asli, manggil kamu ya fa ikhwanukum fiddin wa mawalikum misalnya dianggap banu amikum. Banu amikum berarti apa? Cara Jawa ngundang apa? Le toman. Selama ini kita kan ya gitu kan. Togo-togo kula ora ponakan kula kabeh, agar ngundang wong luwih tuwa ya. Le. Ya susah ya apa? Ya selama ini kan kita sudah melakukan gitu. Mono tak wayu menarik. Ngundang Mustafa ya le, gak mungkin ponakane Mustafa. Mosok cak ayu ngono ponakane. Si aku ya ora ikhlas kok iso. Lah tapi ya umume ngono agar setuwe ya. Lah engko misale rogen wis wanen, Mbah. Semono iku apa terus putune? Kan ndak. Lha iku Quran saking kepingine konsisten ning hukum, pokoke nisbat ning bapak asli. Nak bapak asli ra diketahui, anggap bae banu iku cara Jawa ya lek tadi pokoke dengan panggilan yang dia supaya tahu dan yakin itu tidak bapak asli. Lah soal kowe tapi kok tersinggung ra di bapak. Tetap hukumnya Allah asal kita sayang dan kasih sayang kita tidak rubah, tetap dia nyaman saja. Apa ngomong di rumah majikan ini Jakarta tetap nyaman. Angger majikannya apa sih di rumah kan nyaman. Tanpa kita harus memanggil bapak. Undang bos. Kan banyak misalnya orang hidup di Jakarta melok majikannya, dia manggil ya bos atau tuan. Dia kerasan karena apa? Majikannya Artinya untuk supaya anak ini nyaman kan nggak perlu mengorbankan status kon manggil bapak. Paham maksudnya? Paham ya? Awas narap. Tapi ya mau narap paham terus jadi mau ahli jannah. Niki jelas aturan ini. Ud'uhum li abaihim wa aqsatu 'inda Allah. Fa illam ta'lamu abahum fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum. Mawalikum misalnya banu amikum, misalnya dicelok anaknya paman, misalnya cek cilik, ini gitu. Fatuhum bima jatil ikhwan bi antaku lahu ya akhi masalan. Banu amikum tafsirun mafa'ani lakum min jumlah ibnul ambal mana di dalam ta'rifu nasabah sasin wa alatum khitab faqulu lahu ya ibna ammi masalan. Jadi misalnya ngeten nggih, kula mek anak angkat, gak tahu bapake. Nggih gak tahu. Ya sudah, aku nyelok aku ben paman utawa lek. Anak-anakku ngundang yabna akhi to ya akhi. Mergo nak muni dulurku iku ora mesti sebapak.
Mergo kabeh sedulur agama fa ikhwanukum fiddin. Tapi sementing bapak ini selesai, asal bapak selesai liyane enggak mengikat. Lha iya to nggih, misale kowe ndek anak angkat, ngundang kowe wis paman to leh. Engko anakmu kandung ngundang adikku wis gak masalah mergo pokoke kan bapak, paham ya? Mulane dawuh Allah Taala undang fa ikhwanukum fiddini wa mawalikum. Misale saya disebut Banu Amikum, anake paman. Nah biasane kowe undang anake paman, lek kan? Atau akhi anake dulur iki. Pokoke sing bangsa ngono niku. Pokoknya apa saja lah, yang penting panggilan yang memastikan itu tidak ada hubungan nasab. Wale salah orang iku alaikum mengatasi sira kabeh apa junahun dosa. Fima ing dalem perkara atau tukang salah sira kabeh bi lan ma bidalika ing dalem kono kabeh. Manane fidya tadi asal zaman dhisik. Aku ora apa-apa, zaman dhisik. Tapi walakin fi mata fi dalam perkara tak amadat kang jara pokulu hukum hati-hati sira kabeh fi ing dalem ma wa huwa utawi mata amadat iku badan nahi. Wis sing wis kliwat ya wis tak sepuro dawuh pangeran, tapi saiki aja baleni wong saiki wis tak larang. Mane kula suwun sing ngaji teng mriki, nek ana wong mek anak angkat, nek sampean keluarga atau tangga iki dikandani api-apian. Nah iso dilatih tetap kenal nasab aslinya. Misalnya kepeksa kadung manggil bapak, tetap ditunjukkan bapak aslinya. Sampai dia tahu betul kalau itu tidak bapak. Paham ya? Pokoknya ini jelas ya. Allah memaafkan dulu-dulu sebelum kamu tahu dan sebelum saya larang. Tapi sekarang nggak boleh karena sudah ada larangan. Disebut wala timata ammadat qulubukum fihi wa huwa badan. Nah ini saya juga sausé dilarang ya dilakoni meneh. Wa kana lan ana sapa Allah ghafurun akanya tuhan. Nya akeh nyepurane. Lima maring perkara kana kang ana apa mami kaulikum sae ngucap sira kabeh qoblana sedurunge penyegahan. Rahiman tur akeh welase bigum lan sira kabeh bidzalika ing dalem kono badan nabi. Terus nginjang kali, pokoknya malam Selasa kalian selesai ini libur itu mungkin langsung wangsul nih. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimatihi.